Nomor dua, jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas ku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetap melarang jaluk. Yaitu duduk perkara ini nak jaluk itu didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita garancong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek seudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Itu ada seorang mubaligh di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubaligh pidato di masjid nyeritanin neraka. Wah, neraka itu panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Wah, neraka ceritane seru. Dahsyat. Wah, neraka itu kok dahsyat. Wah. Sayyidina Ali diparani lereni oleh mubidato. Atak jizu an wasi makhlukin mislu. Oh nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifatin rokok kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, rokok tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae, nek metu ya metu, nek terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka sampean saya tak bedhei. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Cek waras kula. Saiki apa bedhei? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Terus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insya Allah kita semua ini nggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman, wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman, wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita wis ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas latarun al-jahil. Pas ilmu neto ilmal yakin, pas wayahe latarun al-jahil, pas wayahe mlebu napa? Neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mek kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih iki. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan neraka iku lama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis larane pol neraka. Tapi ini kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifatin neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lah iso bayangno kecemplung jebule bathuke ku ora tobong. Lah nek ora iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong anak dadoni abdi. Ana wa ta'ala harraman naro an takulu athar sujud. Sebagai riwayat wa innan naro lam takul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan atharos. Lah terus Syekh Imam Nawawi sing aran Masmu' mensarai.
asari sujud itu rata-rata trennya kan batuk. Mergo simahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di batuk. Sarah kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur. Nur iku ya ora ireng-ireng ke sarah kula. Kalau pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku ya mesti gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora ngene. Kok cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Ora sujud asal ora betul. Nggak artinya gini loh, apapun hebatin rokok kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng rokok. Jadi kok ora doyan asar sujud. Nah coba asar sujud dari Imam Nawawi umumnya ulama darani mau baduk tok mergo sing disebut ning Quran simahum fi wujuhim kan disebut wujuh itu ada asaris sujud Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muga-muga ya anggota pitu piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk epek-epek loro dengkul loro kelapaan lho. Lah saiki kan muda pitu. Topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epeke anyep kula panas. Piye kula niku penopang. Kan iso panjang. Enggak gulu ya sudah tok mboten saged. Wong saged sujud ndas wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise kok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan asar sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng nyak wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada istilah wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Nggih tengene Yasin apa wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali kayak di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya di pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'hu dunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'hu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki dosa terus ila yaumil kiamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau sih tidak para pendiri mau tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau itu abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kayak tua tobat dadi Islam khusyuk. Tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane rasa ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru dene mati.
bukune cek dinut. Jadi ya paham ya, itu juga termasuk wanat tubuh makodamu pasar. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean senang pangeran tenanan, terus sampean tanam neng anak neng murid, ya bodoh akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunatan hasanatan yafalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh maqaddamu wa atharu. Dosa iku yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya ros, pokoknya Nabi ngendikan nariku radoyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri radoyan? Muga-muga min awalil amri radoyan. Jadi bareng rokok roh kue, terus kue tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Jadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong men-men sing kakean dosa iku. Ya men rokok ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nah Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, ya iku kudu yakin rokok lam takul asar sujud. Mbok piye carane kita laros? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong di iman di neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada qulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya qulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso kan neraka mangan asari sujud. Kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku ak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe di aturan jong kowe aja doyan wong sing tahu sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nek ngicipi tok kan suwe-suwe dilebah ngresuwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepeh-lepeh kan ya dekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepeh. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul atar sujud. Sebagian riwayat lebih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula atar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud ku sing tenanan wis dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngandel kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah. Kowe ora usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya mbok tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal nek arep iki kiai kula nundang fase. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fase ki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani.
Pondoan kesane wong liya tahu terus setelah kamu bilangin, wong fase ku wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham nggih? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iki somben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi somben ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas, pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas, pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkak, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane ku fala yastati. Dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan apa? Peragaan apa? Sujud. Tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Mau saiki salat tuh koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono. Takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki, penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah, ngeten nak ngene mari ngene. Cara jenengan setuju to ora? Aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene. Nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahkan Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya. Tapi kena percaya akan sholat itu fungsinya kayak senam yoga, yaitu fungsinya kesih. Kowe rido sholat mau fungsinya kayak senam yoga, di peregangan itu opo. Aku ya bingung benar. Pasti peragaan. Ya wonten seminar ya bayar. Lho kalau nanti teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomong irit bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ro nek sing digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga Mas. Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi yakin ya. Mulane kadang-kadang kita ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nah ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten apa-apa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate to mastatu yakinan itu masyhur. Hentikan makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Siti Ali fa'inna robba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah ar-robbu wahid. So ben trennya akhirat podo an-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khaliq tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso Allah mlebokno ruhin ning swarga. Wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek blok-blok wis mati ora iso amal. Wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kowe wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku ayo karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmati Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh cek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani ki darani ngono, kafir. Mulane bener Sayyidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Wis ben mus ning akhirat darani Allah kok Rabbun kan? Darani swarga makhluk. Bedanya apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yakinan.
Mbok soben nang akhirat lah iman kurat tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama nih wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong, susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai, wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Nen neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur kono ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes den. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jarimu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah ngamal terbatas. Nangis. Ya ampun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa kubur pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya kayak orang kan mas bulet. Coba ayo cilik raro popo kan yo. Uber pacaran gitu. Terus omah-omah nerantaro bojo anak. Wis dosa tok. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur sak kangilan. Wong utangi bojo ya utangi anak. Utang. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud ku metek tenan. Metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira setopo pangeran. Ono 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Nah, saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa le jog, aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ana sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Dukung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh ndi. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wes kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Mau kula sering. Wah, wis kula duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan beliau bojoku sing jelas. Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar udah di ra jelas kok yo mantu apa? Lah yo tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter kok kaya kasusé Pak Quraisy wingi. Nabi jannate ngendikan cung layat khulahadukum al jannata bi amalikum. Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala aku pun demikian. Terus Nabi nerus dawuh illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tahu tang ra nyaur tahu, kowe tahu.
Duit masjid kadang tinggu. Lah ora tinggu piye misale rogen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Mau ngamale niate dikekno masjid, sebelum dikekno kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nah pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ra usah yakin halal ta haram. Engko nek ketemu pangeran harus tak jawab iki ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot tapi Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama sih rodok modern. Masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler. Ulama sih rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karu-karuan. Malah tak omong ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi ojo bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Ya jenenge kok kedel. Aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku APK Pundho itu gak guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Orga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negara Ikhya itu orang madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ikhya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah pangeran aku apian. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya bapakku kadang aku salah itu rasa keimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terbi. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arafi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musa wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu dari gamane. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idharu azallatan yakfuan. Karena wong sing lomo, sing apian, nak roh kesalahan itu anane kepengin nyepu. Kok Allah itu karim, ciri utama karim itu gampang. Sempurna. Hisab binafsihi cocok. Nah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salam template mbek mubalek kok geger sobahsul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, duit samono ben. Jadi ngadepi pangeran itu luwih gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Saat ini yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil?
apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu kan guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangannya ben di tangannya ra koyo kita. Jadi cara madzhab Salafi ra nggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika nih Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nak Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata neng Quran ono ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya wassama abanainaha bi aidin. Nah, apa mana dia wassama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Mana nih aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Mungkin tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya yora kok terus tangan kan yora. Mana ada orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Dia ngene kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngene kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok aku nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kayak pengen nih model sok disebut kan nyambut sepeda motornya nyuwun bensine. Mergo nyileh itu tarifnya ma'aba koil aini kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok pengen nih kan aku nyileh sepeda motornya jaluk. Lah ya zuhud kok goblok ngantimu. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono.
Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi gue malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang gue maksa waroi malah digedingi pangeran. Gue ceritain ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidin Ali dijupuk, pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nah, wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita garancong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang, ya nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni. Rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomong nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat itu oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya kau tekek lah separuh ceblok terus kue biasa melarat. Nah aku biasanya yakin ini cetak rokok, iki tekek kok cek separuh. Itu berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika Sidina inna minal waroi suhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dakok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'atoh ulima rido. Jadi nak jual beli iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta oke Gus. Terus jual beli nganggo tapi nak gedang goreng utawa keripik aku marung ning gone Ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen 2.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro Hen? 1.000 Gus, bayarne. Terus Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol.
Satu-satunya sah dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sekhon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek ruhin, gasap sandalnya kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalil rukin Mustafa, sepeda ya kan gak ono ceritane murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun diceritakan dalam putri Bariroh, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariroh, dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariroh itu cah dalam, terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Rekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di hiyalah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariroh mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya ruhin yo gedeng tenan, misalnya ruhin yo gawe teh aku, bariku ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit udah tawar apa ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojobok tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang istok Magelang. Umpamane nak bis gak patas, bayarnya ora patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngirian numpak ke Giwangan. Penggiwaan bene Semarang, kadang ditarik gue semeh tok secang. Terus gue numpak ke Yogyo secang gue gasap, opo nyileh, opo piye jajal aku takok. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh, kira bayar, wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Jadi ana bek mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Wah, bedhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bram. Wis diawo bisa apa? Bram. Mau wong ora usah sok warok isok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi.
bolehnya itu karena rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Nah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ora ngono. Paham ya? Kulo nate tak sarang dolan teng kulo nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene 150.000 rumahan tuku bakso 70 walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kos-kosan bukus untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku lah. Lah mergo dene PD montane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih, boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahish, kerugian yang buruk. Gini gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas wakmu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo, lucu. Paham itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'ato ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan baik naripe fauqa samanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, man gedang goreng 5. Es teh jebule muni Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Jadi misalnya ke marung kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Waktu teh akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan wah. Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kono nate ngandani tiyang api-api dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani mbek kula hormat. Anak tukaran rasa go bendo, ngono ku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong awak nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak.
Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bedho wong wis wedi lah kula. Wah bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedho kayu-kayu to. Gedhe benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman itu, ada putra kiai besar, ono santri itu ning pondok itu nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora ora rasane disopan. Dadi wah, kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekar kambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku rasa lara. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kambenan gini yo. Deloki wong liwat. Seneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku agrinjing ngoten niku teng marung. Tapi mboten marung, sering mampah-mampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan digrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep swarga lha arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, mulane kalau nu nak ana santri mlete bule itu tak baro. Bahagia be alim ra alim, bahagia be sugih ora sugih, bahagia bojo ayu ora gede. Terus bagiane be apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah gitu. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat mergo duwe tabungan iku wis ora duwe tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wae. Nggih, mohon maaf. Assalamualaikum.